te gawang gawang letak dari ETP kawur lalap melandingan terus cidele tumpang ulup godong kates lembaran dipangan esok patok lemakan sinapi ngantok dipangan penginyan ni sego pate murah meriah. Kuda tulung agung saiki kaline mili mangidul pranyoto wesirna bebaya banjir taneman tetukulan sakala padha anglilir tegas sawae
pawetune biyen karan rawa saiki dadi kutro.
Ngaturaken kenging panuwun ingkang tanpa upami. Mekaten para hadirin pasukatan ingkang angka setunggal sampun dipun aturaken. Wondene pasukatan salajengipun ing mangke badhe dipun paragani dening para putra-putra panjenengan sami seniman seniwati ingkang mias saking dusun Bungur. Turangga Mudha ingkang kawiyos ing mangke. Para hadirin sinambi angratos anggenipun
angrasuk busana kasatriyan para panunggang ing kudu ing mangke napa niki para niyaga niki napa sampun-sampun samekta ing gati sawega ing ngiri anggenipun sampeyan ngayahi jejiban pramila saking menika mau antu-antu panyuwun kula supados sekeca anggenipun lenggasi nambi mereksani kados pundi kebiaripun turangga mudha ing mangke nuwun.